Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawina ta'alluma wa ta'lima wa ifadata wa istifadata wa naf'a wa intifa'a wa hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa ittiba'i al-huda amma ba'du. Alhamdulillah kita dalam menikah tasik diparingi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala angonipun kita thalabul ilmi. Mugi-mugi kita sedaya paringi ilmu dengan manfaat. Amin. Damel sang ibadah kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita membahas kitab masalah perjalanan umur kita sedaya mulai awal ngantos akhir ingkang dipun susun barangipun Nabi Abdullah Haddad ingkang sampun kita pelajari pembahasan umur ingkang pertama nggih tentang perjanjianipun para menungso sebelum ditumuraken dhateng bumi sehingga ngantos mangke lahir teng alam bumi. Ing dalam bab pertama niki kali Al-Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Haddad dijelasaken permasalahan keutamaane dados teng umur pertama diparingi bagian keutamaane umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun kumpulaken teng akhir bab menika khatimatu hadzal umri akhir periode dari pembahasan umur yang pertama. Akhir periode dari pembahasan umur yang pertama. Fima waqa'a bihil wa'du min irati dzalikal khabar awil atharil malkuri bitamamihi. Tentang hal-hal yang terjadi dalam perjanjian dengan Allah Ta'ala yang didatangkan dari hadis yang disebutkan secara lengkap fi sifatil ummatil muhammadiyyati tentang karakteristik atau sifat-sifat umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Wahab bin Munabbih rahimahullahu ta'ala. Wahab bin Munabbih mengatakan lamma qara'a Musa alaihi salam, ketika Nabi Musa membaca al-alwaha pada lembaran-lembaran Taurat, beliau menemukan kalimat fadilata ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tentang keutamaannya umatnya Nabi Muhammad.
Qala Nabi Musa bertanya, ma hadhil ummatul muhammadiyatu, apa ini umatnya Muhammad, allati ajiduha fil alwahi, yang aku temui pada lembaran-lembaran Taurat. Qala, Allah berfirman atau menjawab, hum ummatu Ahmada, mereka umatnya Ahmad. Jadi teng kitab-kitab saderenge Al-Qur'an niku namine Nabi Muhammad niku Ahmad. Yardawna minni, mereka ridho dariku, bil yasiri minar rizki, dengan sedikit rezeki, u'tihim iyahu, yang aku berikan kepada mereka, wa arda, dan aku pun ridho dari mereka, bil yasiri, dengan mengerjakan sedikit, minal amali, amal ibadah. Udkhilu, aku memasukkan ahadahum, salah satu mereka, al jannata, ke surga, bisyahadati, dengan sebab penyaksian alla ilaha illallah, bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Ya, jadi kelebihan yang pertama, fadilah yang pertama, jadi akhir fase umur niki disebutaken kelebihannya umatnya Nabi Muhammad. Sebatas napa? Supados kita niku mengertosi lan ugi merasa. Setelah merasa bahwa kita menjadi umatnya Nabi Muhammad, teng mriku kantun saking kita piyambak diberi kelebihan tadi, kita bisa berpikir napa mboten. Kelebihane napa ingkang pertama niki? Dipunika digambaraken, disebutaken kali Nabi Musa bahwa beliau menemukan dalam kitabnya, dalam Taurat ingkang diparingi wahyu saking Allah Subhanahu wa taala, beliau tanglet napa niki ummate Muhammad. Allah Subhanahu wa taala jawab, iya. Qala ummatu Ahmad. Allah Subhanahu wa taala nyampaikan malih, nambahi, yang mana umat Nabi Muhammad niku salam niku ridho. Napa kok diparing kelebihan? Keranten napa? Dikai rezeki sithik iku ridho. Boten gampang ngeluh, nerima mawon. Sehingga Allah Ta'ala ugi maringi kelawan ridhone, meskipun diparingi rezeki sekedhik, sehingga Allah Subhanahu wa taala maringi ridhon ugi dibalas kali Allah Subhanahu wa taala. Allah juga ridho meskipun pendamelan amal ibadahe nggih sekedhik. Terus ditambahi malih, sedaya umat Nabi Muhammad ingkang teng mriku mengucapkan, meyakini dengan syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an la ilaha illallah. Mawon teng mriki disebutaken niku sampun disebutaken swarga. Selama teng manahe di hatinya niku tasik
wonten gadahi la ilaha illallah, mboten wonten Tuhan ingkang patut disembah kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia mati, maka dimasukkan ke surga Allah Subhanahu wa taala. Niki kelebihane benten kalih umat-umate saderenge Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi saderenge Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika umat iki saderenge Kanjeng Nabi Muhammad niku wonten sing dilos, wonten sing dikurangi. Terus ugi amale kathah-kathah, umure kathah-kathah. Sehingga menawi umure kathah tapi ibadah sekedhik nggih ditulis sekedhik. Benten kalih umat Kanjeng Nabi, sehingga napa kita kan sering mireng pengaosan-pengaosan bahwa ketika kita umpami dugi Ramadan ngamal napa? Ngamal sakmenten ganjarane sakmenten, ngamal sakmenten ganjarane sakmenten. Kita berbuat sekali kebagusan, yang itu ditulis dados sedasa kebagusan. Terus niki kelebihane umat Nabi Muhammad. Wonten napa? Sesuai ugi dawuhe Kanjeng Nabi ingkang kula temui teng hadise napa niku Imam Abi Dawud nggih. Teng mriku disebutaken teng Sunan Abi Dawud niku disebutaken bahwa Kanjeng Nabi nyampaiaken dawuhaken ummati hadhihi ummatun marhumatun. Umatku iki siji umat sing dimulyakne. Laisa 'alaiha adzabun, kang ora disiksa fil akhirati ing dalem akhirat. Adzabuha teng akhirat mboten disiksa. Maksudnya ketika kita mengamalkan terus atau berbuat maksiat tapi amalan kita langkung kathah utawi kita mendapat anugerah saking Allah Ta'ala mboten disiksa. Tapi napa? Adzabuha fid dunya, azabe diparingaken teng donya mawon. Ketika teng donya kita diparingi cobaan, ujian, al-fitani, fitnah-fitnah, fitnah-fitnahe napa kathah, fitnah, kekacauan-kekacauan, kerutan-kerutan kan fitnah. Kita saking keluarga nggih saged nyebabaken fitnah. Napa percekcokan warisan, percekcokan napa kula wonten mriku. Niku merupakan niku napa suatu adab. Mboten enak, kanthi percekcokan kan mboten enak. Lan ugi wazalazil. Nggih. Kemudian hadise disebutkan oleh Kanjeng Nabi wazalazil. Jadi diparingi kita niku teng donya diparingi cobaan napa? Gempa. Zalazil, gempa, napa gunung meledos, pokoknya musibah-musibah alam, banjir. Maringi namung teng donya mawon, mangke teng swarga gak enek gempa bumi. Swarga mboten wonten kesusahan. Swarga mboten wonten percekcokan. Wal qatl lan peperangan atau permusuhan. Dicoba diparing ujian kelawan napa permusuhan, akhirnya perang akhirnya napa akeh sing mati, kita ditinggal keluarga. Jadi ku napa suatu azab, bahkan kita niku bepergian niku merupakan suatu azab.
Lunga iku azab. Apa azabe? Kesel. Ya, atau kan siksaan termasuk siksaan. Kit aton. Nah, teng keterangan niku as-safaru kit aton minal azab. Lelungan niku sebagian kecil teko siksaan. Kesel wae enak turun nang omah, kena pelajaran turun nang jok gak iso. Merem gak iso turu sing sempurna. Adoh mbek keluarga, gak iso dolen mbek anak. Makane kan wonten napa dunya sijnul mukmin. Nggih. Dunya sijnul mukmin penjarane tiyang. Niku terusane napa jenengan. Dunia niku penjarane wong mukmin. Terus benten kalih umat Kanjeng Nabi sadèrènge Nabi Muhammad. Ketika sekali melakukan kemaksiatan langsung diazab. Niku sampai sok teng akhirat. Umat Nabi Lut ketika melakukan lesbian, homo langsung diangkat bumine, diwalik, ceblokne maneh. Manten ngono, dereng cukup teng mriku. Mati. Mangke teng akhirat disiksa terus salawase. Nang donya wis disiksa, nang akhirat disiksa selawase. Makane kita niku menawi umpami pelesir apa? Traveling nggih. Biasanya kan wonten backpacker niku. Backpacker nang luar negeri, nang Syria, nang kampunge Nabi Lut. Umpamine ngono. Nah, ketika kita mendatangi berwisata teng tempat-tempat yang di situ pernah diberikan siksaan oleh Allah Ta'ala, hukumnya bisa haram, bisa makruh. Jadi ketika kita niku berkunjung wisata ke tempat-tempat yang niku pernah dijadikan oleh Allah azab, niku kita mboten nyasar. Untuk napa ngarani introspeksi diri. Mboten saged. Mboten napa berimbas dateng pribadi gitu. Sakit berimbas. Qala Nabi Musa bertanya lagi, fa inni ajitu fil alwahi, sungguhnya saya menemukan dalam Taurat, ummatan, satu umat atau satu golongan, yuhsyaruna yaumil qiyamati, yang digiring nanti pada hari kiamat, wujuhum, wajah-wajah mereka ala suratil qamari lailatal badri, mendapatkan penerangan atau bersinar seperti bersinarnya bulan purnama. Bersinar seperti bersinarnya bulan purnama. Ketahuan loh. Maka jadikanlah mereka umatku. Qala, Allah menjawab, hum ummatu Ahmada, mereka umatnya Muhammad. Usyiruhum yaumal qiyamati, yang aku giring mereka pada hari kiamat, ghurran muhajjalina, dalam keadaan bercahaya,
kaki, tangan, kaki, tangan, dan wajahnya. Min atharil wudhu'i was sujudi, dari sebab bekas berwudu dan sujud kepada Allah. Banyak burung aku aja tuh. Oke. Terus Nabi Musa tanglet malih terus. Pertanyaane Nabi Musa niku wadah keranten teng disebutaken sedaya teng Taurat. Ingkang pundi sebab Taurat niku menceritakan umat sak mantune Nabi Muhammad. Sak mantune Nabi Musa. Kok iki dudu umatku, ngoten terus Nabi. Sehingga beliau bertanya tentang Allah Ta'ala, sinten niku teng kitab Taurat kalimat teng mriku kang pundi wonten suatu kaum golongan sing dikirim mangke teng hari kiamat keadaan bersinar. Tubuhnya bersinar, sebagian anggota tubuhnya bersinar. Mencorong. Cara saiki basa Jawane mencorong. Nah, ketika bertanya ngoten Nabi Musa nyuwun, ya Allah dadosaken umat niku umate kula. Tapi Allah Ta'ala menjawab, umat Ahmad, itu dudu umatmu, ku umat Ahmad. Umat Ahmad. Terus teng Taurat disebutkan wonten wudu was sujud. Sesuai kalian dawuh Kanjeng Nabi nggih. Teng Bukhari, teng Sahih Bukhari disebutaken ingkang pertama wau napa? Lailatul Badri. Wajahe kaya Lailatul Badri. La yadkhulunna min ummati sab'una alfan. Pun pasti dilebetaken min ummati, bakal dilebetaken. Layat khulunna, bakal dilebetaken temen-temen min ummati saking umatku sab'una alfan. Pinten? 700.000. 700.000 umat Kanjeng Nabi mangke wis dijanjeni tenanan. Nggih, dijanjeni tenanan. Au sab'umiyah alaf utawi 700.000. Dipilih kali Allah Subhanahu wa taala, dipilih 700 utawi 700.000. Saged lebih. Ingkang pundi teman-teman bakal dilebetaken la yadkhulu awalum hatta yadkhulu akhirahum. Ingkang dilebetaken temundi ing swarga. Ingkang pundi wujuhum ala suratil qamari lailatul badri. Yang penting wajah-wajah sedaya tiyang niku mencorong sedaya sampai mboten ketinggal di irunge di mripate mboten ketinggal. Sing ketinggal no sinar. Terus teng mriku napa? Nek teng mriki sing nomor kalih nggih. Terus keadaan bersinar. Sebab napa mboten semerap. Nggih, mangke ditambahi sebab bersinar mboten namung wudu mawon, mboten namung sujud mawon, wonten sebab-sebab lintune. Ditambahi dikuataken kalih hadis Kanjeng Nabi, inna ummati yad'una yaumil qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu. Setune umatku yad'una engko diceluk kabeh. Pada hari kiamat diceluk kabeh. Ghurran muhajjalin ingkang pundi dalam keadaan napa bersinar niku wau sikile terus napa tangane kalih wajahe. Nah, cara Quran majalin niki rek para guru niku nggambaraken kaya jaran sing paring larang. Nggih. Jaran sing nang kono iku ana tengerane. Tengerane apa? Lek jarane iku tengerane nang ndase ana putihe, terus karo nang sikile ana putihe kabeh pap.
loro ngarep loro mburi nang gul-gulen sak ndukure tapak kuda iku biasanya kan wonten nek ana jaran sing warnane coklat utawa ireng terus nang ndase ana putihe terus nang sikile papat iku ana putihe iku wis dipastikan jaran sing larang gambarane ngoten istimewa monggo kita wudu napa disunnahaken napa wudu pamanis taqa'a minkum ayyutil ghurratahu falyaf'al sinten tiyange ingkang saged nambahi nambahi batasan-batasane wudu monggo lakonono Nanten apa? Lek bekas batasane wudu kan kita pun semerap batasane. Nah, seumpami kita lebih niku langkung sae. Sehingga napa? Sinare tambah ombo. Nah, maksudnya teng niku kita nglampahi kesunahan-kesunahan kan teng niku. Saged nambahi napa? Sing awale wajibe napa? Dempul, sepet dasar, sepet sing utama ditambahi apa? Dikai pepaes kan apa aksesoris ya. Ku sunah-sunah ben supaya apa? Menarik sing tuku tambah larang regane. Cara wudu tangan ngantos meten. Terserah. Malih-malih ketika wonten malih Kanjeng Nabi ndawuhaken ketika dalam keadaan mukroh atau dalam keadaan yang kita benci, kita mboten seneng. Contohnya apa? Awake dhewe wis lara, rekoso lara. Nah kene lara. Wis tak tambahi musisan wis muga-muga waras. Nah. Niki termasuk iki nambahi ketika kita niku mboten remen tapi kita tambahi. Utawi dalam keadaan kita niku adem nemen tapi tetap nglampahi sunnah kemu yo nyerot banyu nang irung ya wuduke disuwekno ambek maca dongane ambek sing sampene dongane sing diwaca kabeh kan mesti sampe nyetet kan mboten remen kita tapi kita kepingin kelebihan nah niki langkung sae. Kala Nabi Musa bertanya lagi. Wata niki pertanyaane Nabi Musa. Kanten napa saking gemune Nabi Musa. Iki nang kitabku tapi kok nyeritakno umate wong liya. Heran. Model kayak polilin. Ya mboten sami. Wow, padahal aku Nabi Musa. Kala Nabi Musa bertanya lagi. Bersinar kor. Ya Rob, wahai Tuhanku, ini ajitu fil alwahi bahwa saya menemukan di Taurat ummatan kami kali ngingkil wong ya artine ummatan satu umat artaitahum yang engkau pakaikan mereka pakaian atau jubah ala zuhurihim pada badan mereka wasuyubuhum dan pedang-pedang mereka ala awatikihim diletakkan di atas pundak mereka. Ashabu tawakkulin wa yakinin, mereka orang yang mempunyai tawakal dan keyakinan yang tinggi. Yukabbiruna ala ru'usis sawami'i, mereka bertakbir dengan mengangkat pedang-pedangnya. Mereka menuntut selalu ingin menegakkan kebenaran. Yuqatiluna ad-dajjal hatta yuqatiluna ad-dajjal, sampai mereka
membunuh Dajjal. Faj'alhum ummati, jadikan mereka umatku ya Allah. Qala Allah menjawab, hum ummatu Ahmad, mereka umatnya Ahmad, bukan umatmu. Aslinya mungkin ya kita menggambarkan kata mereka kita merasa gitu ningali Nabi Musa. Wonten diparingi bagian ingkang napa sae. Tapi nggih derajate tetap Nabi Musa diberikan derajat yang makam yang tinggi. Kanten beliau diberikan risalah juga dia akan menjadi rasul. Sing rasul wis dijamin. Terus nanti nggih teng zaman Nabi Muhammad niku wonten sedaya sekelompok ingkang pundi selalu ingin mempunyai tawakal tinggi. Wis takbir Allahu Akbar, perang maju, mati gak mati maju. Sing penting merangi napa kebabilan. Terus mangke umat Nabi Muhammad niku selalu terus berjuang terus, mboten mengenal gak menyerah. Sinten wae sing mriku mempunyai jiwa amar ma'ruf nahi mungkar mboten menyerah. Kanten napa? Mriku termasuk ummatu Ahmad. Umat Nabi Muhammad. Sampai kapan? Ya sampai Dajjal diturunne, ditokne. Sehingga sinten napa? Sampai temurune Nabi Isa. Terus sampun niku pun mangke ketika mboten wonten sing amar ma'ruf nahi mungkar maneh pun sedaya tiyang Islam sithik-sithik dikurangi. Sing jiwane tasik wonten la ilaha illallah dikurangi sitok-sitok. Kados sakniki dikurangi ilmune sithik-sithik. Mulai napa? Ulama dipundhut, kiai-kiai seto, bapak seto, satu seto. Sesuntek. Abidin lho ya. Ngene. Aja terus nih. Bahaya. Terus saya tak tambah setunggal. Qala Nabi Musa bertanya lagi. Nabi Musa bertanya lagi, ya Rabbi, wahai Tuhanku, inni ajidu fil alwah, saya menemukan lagi di Taurat ya Allah, ummatan, satu umat, yusalluna fil yaumi wal laila, yang mereka melaksanakan sholat sehari semalam, yang mereka khamsa sholawatin, 5 sholatan, fi khamsi sa'atin, dalam 5 waktu, minan nahari, dimulai dari siang. Wa tuftahu lahum abwabas samai, kemudian dibukakan untuk mereka pintu-pintu langit. Wa tunzilu alaihim rahmah, dan diturunkan atas mereka rahmat atau kasih sayang. Faj'alhum ummati, maka jadikan mereka umatku. Qala Allah menjawab, hum ummatu Ahmad, mereka umatnya Ahmad. Berarti ini sesuai napa mboten? Kalih pertemuan Nabi Muhammad kali Nabi Musa ketika Mi'raj sesuai istilahnya lek so kasarane Muhammad,
kon dikek tugas apa? Allah Ta'ala ketika temurun saking arsy. Ketika badhe temurun teng bumi. Dicegat kali Nabi Musa. Muhammad berarti sak sambune berarti ketika niku Nabi Musa pun mboten wonten kan nggih. Berarti lek niki sakjane kejadian Mi'raj. Kan ketika Nabi Muhammad Mi'raj kan ketika temurun saking bertemu saking kali Allah ketemu niku kepanggih Nabi Musa. Kan nggih. Ditangleti kali Nabi Musa, Muhammad, kon dikei tugas apa kalau Allah Ta'ala? Oh, sampean lah kok. Sampean dikei tugas no. Kongkon sholat 50. Kongkon melakoni sholat 50 waktu. Nabi Musa napa jawabane? Bali gak kuat umatku. Bali terus ngoten. Makane ketika Nabi Muhammad berada di arasnya Allah Ta'ala langsung bersujud, niku kan langsung bersujud. Yang bersujud Allah Ta'ala dawuh, ya Muhammad sal tu'ta isfa tu syafa. Sal tu'ta isfa tu syafa. Ya Muhammad sal nyuwono tu'ta bakal dikei awak. Isfa njaluk syafaat tu syafa dikei. Tak kei syafaat. Kita kata-kata nyuwun kata. Masuk di poster terus kembali disuwunaken. Disuwun napa? Ketika nanti akhir kita menawi kita niku sering ngata-ngataken napa sholawat terus ugi nambahi ketaatan niku pun saged dipastekaken kita asal syafaat saking kanjeng Nabi. Niku boten wonten nabi ingkang saged maringi syafaat dhateng umat-umate. Boten napa teng keadaan padang mahsyar teng mriku pun mikir kiambak-kiambak. Mikir kiambak-kiambak. Nabi Adam disuni nyuwun syafaat. Aku dhewe nafsi. Nabi sinten Nabi Nuh nafsi, Nabi Adam, Nabi Ibrahim nafsi. Akhirnya terakhir sinten Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad maringi syafaat napa? Syafaatul ulma. Syafaat ingkang menyeluruh. Sebagian ulama niku nyampaikan menyeluruh mulai dari umat Nabi Adam sampai terakhir Nabi Isa. Namine syafaatul ulma niku wau sebagian napa dikampilne atau dicepetne perhitungane teng padang mahsyar teng akhirat niku dicepetne sehingga napa ketika kita nggadahi kita menawi kelebihan teng niku langsung kepingin cepet-cepet ndang mlebu swarga ya teng niku kita kepingin sehingga dicepetaken. Tapi tetap wonten napa kelebihan saking pribadi kita piyambak. Mangane kita niku dados umat Nabi Muhammad sing merasa. Sehingga napa menawi kita merasa menjadi umat Nabi Muhammad, pasti napa kita napa ingkang diperintah kali Nabi Muhammad, napa ingkang dicegah dilarang, pasti kita melampahi. Kita lampahi. Makane napa kok diparingi paling utama niku napa suatu fadilah saking Allah Subhanahu wa taala, bisa juga saking pribadine Rasulullah karena Rasulullah sebagai pendampingnya Allah. Kang pundi nurnya Nabi Muhammad diambil dari nurnya Allah Subhanahu wa taala. Oke, dan niki
pertemuan kali ini pembahasan cekap sampai semanten kurang lebih nyuwun pangapunten menawi kekurangan pun napa koreksine saking kula. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.